menangkani Pak Mundut. Monggo nderek. Lah berdua sampean pengen nembang nopo? Loh, Manis no. manis piye to? Lah bae kok ketinggalan. Niki lagu paling ngowet renteng TikTok ya. Iki lho Nyuku Sumawardani mosok karo ya apa sih rek. Tong tak goleki tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak. Delong. Sing ngedram barang iki gawan gitu. Ketoke kancane lep. Anane lep. Apa niku lek manis niku? Sing piye? Larase slendro apa pelok? Pelok barang. Weh, barang. Piye? Ya ben. Piye jajal ta? Manis dik. Kasih. Kowe kencing manis. Alah. Kowe pancen manis. Pancen manis dik. Tambah manis. Yen kowe ora lamis, Yen mesem manis sing ngungkuli madu. kaya bisa Ngrontoke jantungku. Pripun, Pak? Terus awakmu piye? Betul. Awakmu. Ganteng Kono. Lah iki ndak ganteng ah. Ya aku pengen. Etok-etoke lho. Kok etok-etoke nyapung gawe legoku ngene kok. Wis kaya nyambek. Ganteng iku nih. Makasih. Kaya nyambik maklek kowe aja ngelokne iki kaya nyambik. Wis urung duwe bojomu jusuk. Ya. Ngono nek maido aku entuk bojo malah ngene. Tak dongan entuk bojo ngene. Apa? Nyambik. Lah. Pak Eko ilata. Apa Mas? Apa jawabane piye? Ganteng mas. Ah iya. Ganteng Banyak film. sampean pancen